Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Dinten ngasahipun Bapak Ibu jamaah sholat raya ingkang dirumatan wonten ing dalu menika. Ingkang badhe paring pangabsan inggih menika Bapak Bapak panuntun. Semoga kita buka pangabsan wonten ing dalu menika. Kanthi maos Bapak kasmana kula Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng Bapak Bapak panuntun kula semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du. Ngarsanipun para sesepuh pinspun kang satu pinakekten, ngarsanipun ibu bapak sedherek jamaah salat tarawih ingkang salat dihormatan, anak-anak kula sedaya ingkang kula tresnani rahimani wa rahimakumullah. Langkung rumiyin semoga kita tansah mojoaken rasa syukur ngarsanipun Allah tabaraka wa taala awit paringipun mapinten-pinten nikmat ing saengga dinten kaping 12 niki saged kaleksanan kanthi lancar siapipun. Tak menawi ngampet dahar ngampet munjuk sampun biasa nggih Bu. Alhamdulillah sampun lancar menawi ngampet dahar munjukipun. Sabibaripun menika kita terusaken perjuanganipun ngampet genipun maksiat ugi hawa nafsu. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, badhe ngaturaken salah satu galing hadis menika cerita malih rumiyin Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika badhe tindak perang Khaibar. Dateng para sahabatipun kaliyan para sahabatipun ingkang cacah kirang langkung 1.200 sahabat. Perang Khaibar menika mengsahipun tiang-tiang Yahudi Madinah ingkang dipun usir ing saengga pindah wonten ing satunggaling daerah ingkang nami daerah Khaibar. Menika amargi Yahudi menika ndamel makar tipu daya badhe napa makar saking perjanjianipun dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing saengga Rasulullah memerangi Yahudi menika. Mila watakipun Yahudi menika rumiyin dulu bisa menika sami nggih culas kados Israil sak menika nggih Bu. Nggih, culas. Menika ingkang dipun critakaken sanes perangipun ananging dipun critakaken nalika tindakipun dhateng perang. Kanjeng Nabi lan para sahabat menika liwat wonten ing salah satunggaling uwit pohon ingkang kawastanan Zatul Anwar. Napa Pak Bu? Zatul Anwar. Pohon ageng menika pohonipun menika dipun kramataken kalian kaum musyrikin Arab rumiyin. Nggih sok dipun agem ngalap berkah. Nggih sok dipun agem sesajen, sok dipun agem gantung gaman utawi senjatanipun tiang-tiang musyrikin menika. Kok digantung kagem menapa? Kagem diisi napa Pak Bu? Nggih pokokipun diisi nggih. Kados keris nika nggih wonten sing diisi nggih Bu. Nggih. Diisi ngoten niku ning diisi napa menika kirang mangertos. Nek lemper arem-arem napa diisi daging ayam sekeca niku. Nek keris lajeng senjata tiyang orang Arab menika dipun isi supados mengke perang menika gaman menika saged mentes, saged napa? Saged manjur yenipun perang mekaten. Kapercayanipun tiyang-tiyang ingkang Arab musyrikin rumiyin.
Menika salah satu galing sahabat menika lajeng matur dhateng Nabi, "Ya Rasulullah, ij'al lana dzata anwatin kama lahum dzatu anwat." Duh Kanjeng Nabi, mbok kula sarencang niki didamelke uwit kados ngoten niku supados saged caos sesajen, supados saged gantung gaman, supados saged ngalap berkah. Menika angsal mboten? Lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, "Subhanallah, Maha suci Allah saka kang kaya mengkono iku. Hadza kama qala ummati Musa." Aturmu iku mau kaya mature umat Nabi Musa alaihi salam, "Ij'al lana alihah kama lahum alihah." Mbok kula diparingi sesembahan ingkang wonten bentukipun kados tiyang musyrikin zaman Nabi Musa menika ugi wonten sesembahan ingkang wonten bentukipun. Saya menika mangke patung, saya menika uwit, saya menika ing sak mangke menapa watu ageng, saya sak mangke panggenan ingkang dipun napa angkeraken, saya ing sak mangke prapatan pertelon menapa kemawon menika menawi boten dipun parengaken agami kagem ngalap berkah menika boten pareng, hukumipun haram. Mengke saged hukumipun langkung bahaya menawi niatipun menika niatipun benten. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, lajeng nek karo uwit kok ora oleh ngalap berkah, nek karo prapatan pertelon liyane kok ora oleh ngalap berkah, terus le ngalap berkah karo apa? Ngaten nggih. Islam ngatai kathah bab kathah amalan ingkang saged dipun ginakaken kagem ngalap berkah. Kados nomor setunggal Al-Qur'an. Al-Qur'an menika saged dipun alap berkahipun kanthi diwaos, dipun tadabburi, dipun sinaoni lan dipun amalaken. Ugi sak mangke setunggal pekan malih insyaallah kula panjenengan sami badhe nglebeti 10 hari yang terakhir. Menika kebak barokah ugi kula panjenengan sami ugi saged ngalap berkah wonten ing salebetipun sedasa dinten ingkang pungkasan, sedasa dalu ingkang pungkasan menika. Wonten ugi ing sak mangke wekdal enjingipun kaum muslimin. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Duh Gusti Allah, mugi panjenengan paring berkah dhateng umat kula wonten ing wekdal enjingipun. Menika kados ceramahipun Ustaz Rahmat Budianto subuh kalau wingi napa nggih Bu? Tesih wonten ingkang emot kadosipun subuh kalau wingi. Kula boten sowan masjid mriki wonten kewajiban wonten masjid sanesipun. Ananging kula nyetel rekaman ceramahipun Ustaz Rahmat Budianto menika wonten Facebookipun Masjid At-Taqarrub Surabaya. Dados ibu bapak menika Masjid At-Taqarrub menika selangkah lebih maju menika. Setiap ceramah menika sampun pun rekam lajeng live wonten ing Facebook. Nah menika ngajeng kula nggih pun direkam niki Pak Bu. Kados mekaten nggih mengke mlebet Facebook, mlebet YouTube nggih. Mila dhateng ibu bapak ingkang kinurmatan, mbok bilih benjing wonten alangan yang saya boten saged tindak traweh, boten saged tindak subuh, yang sak mangke kasumanggaaken bika Facebook, kondur lajeng bika Facebook pun paringaken lare-lare le bukakno Facebooke Masjid At-Taqarrub Surabaya. Tak meresani ceramahe Ustaz Rahmat Budianto. Apa kata? Ibu bapak rahimani wa rahmatullah, mbok bilih cekap semanten ingkang saged kita aturaken babagan
ngalap berkah ingkang dipun awisi Allah saha Rasulipun, ugi ngalap berkah ingkang dipun perintahaken Allah saha Rasulipun. Bu bilih atur kula ke Belanda niki Bu, langkung saking 7 menit menika nyuwun dhateng ibu-ibu ing sakmangke lajeng salat tarawih mawon nggih Bu. Kajengipun langkung cepet, langkung saged kondur, saged buka Facebookipun nggih. Cekap semanten atur kula. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken ingkang sampun paring pangaosan semoga kita tutup pengaosan modern dari menika kanthi naosake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ibu bapak kita